ukerku ruang nanging janmo nanging janmo kamu padang semu sinampun ing sambung dono
Kang kadhisudama Gusti Sasongko kasungan Surya Ujwalanira sumunung raras ruming sari-sari sami manuk swing sarira sumarmanira sukamta Prabawanira kang sumunung kuswana buka candra kusuma Kasmarana mawas diri banget nggonku budidaya nadyan rumpil cak-cakane lekase tapa slira tresna sak padha-padha tansah maminta Hyang Agung piguna ing bebrayan Om Awik Namastu Suhrabdata Pitana sesantiye kantrusna manah Bataramu wis tatan Krendawara karana digdaya mangkono jaring kekawin Parama Yoga ingkang merdini pangejawantaing Bathara Luhung Yekti paring nugraha kinarya mamayu rahayuning bawana tulusing pangesti sembada
Dadi pambuka murwakani carita Salatri anenggih punika gumlaring kayangan Suralaya. Inggih sinebat ujung Giri Kelasa ya ing Ndaran Dirbawana, ya sinebat Junggring Saloka, ugi sinebat Paku Jamur Kataliwarna. Pramila sinebat Suralaya yakti minangka pratandha jagating kamuksuwan ingkang wis angancik ing tataran jiwa luhur. Dene ujung Giri Kelasa mengko werdi sasana pangasrepan dadi sarana nedahaken kiblating panembah. Awasta Ndaran Dirbawana tegesipun jagat pamuja. Junggring Saloka minangka pratandha kalamun ing mriku sinung pepasren cahya sumorot kadya Saloka binabar. Dene Paku Jamur Kataliwarna sayekti werdine dadya sarana paugraning pangesti. Kayangan Suralaya dumununganing puncuking Aldaka Himalaya nenggih awasta wukir tenguru. Ya wukir tengguru. Lamun kadulu ambung katingal salju labet ingkang kawistira sinawang sarana netra walaka dubi sinawang sarana mantenging pangesti nenggih socaning pramana jati ing mriku katingal pepasren sramaning jawata ingkang awasta jagat Suranggangkara. Apa ta pepasrening jagat Suranggangkara ya ing Suralaya anenggih bali Paparyawarna. Ingkang kinarya sasana sewa kawasta bali Asmarakata. Madyaning bali sinung palenggan awasta dampar Padmasana. Sela kandha waru binanggun. Dene ngajenging bali Paparyawarna rinengga pendhapi amasta Marcukundha. Koridwaraning kayangan awujud sela gilang. Rinengga talundakan Andaranti amasta kori sela matangkep. Ingkang siang ratri tinengga yaksa kembar Bathara Cingkarabala Twin Bathara Balupata kanan kelawan kiring. Dene kanan lan kiringing kori sinung Gapura Awasta Gapura Martulaya. Pandhapi sramaning wadya awasta pagelaran Kandawaru bacira kinarya gladya lah kaprajuitan sinebat repat kepanasan ingkang ngajenganing harga jamur dipa tansah ingkang angregani sasana kawidodaren winastan Taman Tinju Maya. Saking harga jamur dipa tumeking bacira winastan jurang awasta wedhung pangarip-arip rinengga uwet ogalagil sasana pasiksan Twin Dahana Panyujen sinebat kawah Candra Dimuka. Ingkang dasarira sinung endut mawa endut ingkang aran endut Blegedaba. Bali pringgitan karengga gangsa kadewatan awasta gangsa Lokananta. Para hapsari ingkang angladosi upacara kadewatan cacah sapta nenggih Bathari Supraba, Bathari Wilutama, Bathari Lengleng Mandanu, Bathari Rimirim, Bathari Gagar Mayang, Bathari Tunjung Biru, Twin Bathari Wresiki. Lah sinten to ingkang dadi tetungguling para Jawata ing Suralaya? Wiwisik Sang Hyang Guru, Jagat Pratingkah, Hyang Girinata, Hyang Jagatnata, Hyang Hudipati, Hyang Lenging, Hyang Nilakanda, Hyang Pramesti Randuwanta, Hyang Samba. Ya Hyang Caturbuja, ya Hyang Aditya Nirmala, ya Hyang Birawa, ya Hyang Dewa Isa,
ya Hyang Dewaraja, ya Hyang Isaka, Hyang Mahabudha, Hyang Buddha Satwa, ya Hyang Manikmaya, ya Hyang Pasu Prabu, ya Hyang Siwa, ya Hyang Rudra, inggih wewisik Sang Hyang Wisesa. Pramila wisik Sang Hyang Guru Karana dadya panutaning panembah sadaya titah pujangkara. Hyang jagat pratingkah karana inggih jagat nata labet menang murwani gumelaring pranotaning jagat raya turta menang amurba isining bawana. Girinata mengko werdi nguwasani gunung ing Mercapada, Utimati mengko werdi wenang murba tan wenang kawisesa. Hyang Lenging dadya pepenget lamun sukunira apusan jaga dene Hyang Nilakanta sinung tandha belang tenggo ira labet anginum wisa paikane Hidya Cala Kutha duk nalika para dewa damel repat kepanasan. Dene Hyang Pramesti mengko werdi ratuning Tribawana Diwang Randuwanda karana darbi siung kencana wewisik Sang Hyang Samba kalamun sumeh wedalane katingal bagus ngungkuli Bathara Kamajaya. Dene catur bojo karana darbi asta cacah sekawan. Hyang Aditya Nirmala awit kuwasa paring waluya titah pujangkara ing nandhang wiyadi. Birawa awit panguwasaning lumuh kungkulan. Wiwisik Dewa Isa dadya rajaning dewa para Jawata. Pramila wisik Sang Hyang Isaka karana ngratoni para widodari lan apsari. Manikmaya mengko werdi dumadi saking kuninging Handiga Mahadwipa. Wiwisik Sang Hyang Purwakanda wenang murwani lelakoning jagat raya. Dene wisik Sang Hyang Rudra darbi kumayan lamun minatek dadya Brahala Trinetra. Sang Hyang Guru ngasta pusaraning kadewatan dasar adil para marta lampahing pengadilan nindakaken dana siasat lirik datan nambau kabeni Naramawas Hapsara Widodara Dewa Durandara menapa titah pujangkara lamun darbi lelabetan yekti ginanjar ingkang jumbuh kalawan lelabuhani. Nadyan garwa putra lamun mangro panembahi binasakaken mirung kampuh jingga yekti kapatrapan pidana sabobot kelawan pakar tinira. Lamun kacaritakake luhuring kawibawaning Suralaya yekti sedalu tanana pedhoti pinunggil ingkang hawi carita. Hanyarengi hari Soma Hyang jagat girita kepareng yasiniwaka wonten Balyararas Marcukunda lenggah dampara wangun Selakanda warubinanggun semek permadani pinulas jingga ginambar Sekar Tanjung Sinebaran Durgandana. Urapsari Ginanda Widaka ngas mangambar gandane temah ngebeki jroning sasana sewaka. Tedhaking pukulun Hyang Manikmaya kahayap para widodari kasapta ingkang samya ngambil upacara kepraban inggih kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas pupus cindhi debok swasa parijata kencana Sekar Mayang Sarwarekna Lombok Tera ngisi mutiara miwah ngasta dhaharaning para Jawata kang aran Jambu Dipa Nirmala tuwin pelem pertangga jiwa. Lah sinten to punika ingkang pareng caket Denira Mangarsa? Muhung kami tuwaning kayangan Suralaya nenggih Jawata saking sidik pangudal-udal. Wiwisik Sang Hyang Nurada ya Sang Hyang Narada dadi Hyang Kaneka Putra, Kaneka Resi, Resi Anggana inggih Kaneka Sabda Watak Resi inggih wiwisik Sang Hyang Dewa Resi. Hyang Narada kinarya parampara labet Puspana dhateng obah musik ing lantip panggraita turtut datan keweran dhateng laksitaning jagat gumelar.
Denira dadi paranpara mresudi dhateng wataking Brahmana liri tansah memangun karya naktya sing sasama miwah memayu hayuning bawana. Sumambenging untatinun bisawaning putra nenggih pukulun Bathara Brama ing kayangan Dursila geni ingkang mingingaken dhateng bisawanipun Sang Hyang Masna Sang Hyang Masna mingingaken dhateng bisawanipun Bathara Penyarian. Blabar pisuwaning para wadyabala ingkang sami bebel lampit. Rikala semana kawis tingal sampun samiya saptata ing kalenggan sedya ngrantu dawuh sabdanira Sang Hyang Hutipati. Dupi sami sawega ing diri rumanting pakarti. Gongso Kanjeng Kyai Lokananta tinatap munya tetek kaya butul-butul ing awang-awang. Lamun to dinuluri kala semana asring pananggilan titipan Citabasta Sang Hyang Udipati arsa medhar sabda pangandika tanggaping sami mara seba nadyan to jejela bibit tumpang dengkul lenggahe parandinitan wonten kang samiya nyebawa labet kaprabawan marang ingkang samiya lenggahan jenengi palenggan ing Kayuwangan Suralaya prawidodara widodari apsara apsari maneka-neka mawarna-warna busanane pating kerlap pating pencorot yayah panjreng puspita kelaping kekondha cawulan kumlabeting duweja pindha ngendaning himawan ing wanci labuh saya kangsek cipta wirengganira para jawata ora kanca ayo padha ngangsek kanca ayo padha ngangsek sing tata sing alon ayo maju-maju saksek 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 mung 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 clorot lebur yo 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 manci biarewang kolondaru wimbang anggraing gunung marabang lir netra anggora apuh
embun marentuleng patra kataring ron Sri Dinulu katon kadya kangan jati laras mawe hayeming kayun siang Pantara ratri amung cipta pukulun tanono liyan kaeksi mila katur kang cundha maneh sasat ranggeng ulun kang sumembah mungguing Pradanto Prabu halep yang kagungan tosing sasat sampun prapti mungging astanya
mungguh ngasta pukulun dadam dedem prabawaning ratri sasadara manjer kawuryan tan kucewa memanis manggep Sri Narateng talu siniwaka sangya pratase hakaring cakrawala winulat anget langut prandene maksa kabakan saking teng taranggana kang sumiwi warata tanpa sela Omangastu musidam sekaring bawana langgeng sangayu palengganulun kakang Kaneka Putra kakang Kaneka Putra Allah tiya berkencang warudayang di Tegaruang Pak Pong kali code sapa sing gawe Allah iya Keong di guru Kakang Narada Banteng Wareng di guru lumangki rumiyin kakang ndika kakang menika rak panjenengan sepuh monggo kalenggan mangke kakang Kaneka menika jejering tetuwa kami tumaning Jawata ingkang parikedaing mangke kakang Kaneka menika ngendika saklimah lampas tindak menika badhe dipun pundi dhateng para putra kadewatan parandene ndika kakang lelunyutan nggihipun ngendika kakang Kaneka Putra ayo dia iya Adi Jagat Girinata nuwun sewu Guru Adi Guru paring pandangan dhateng ing raka nimbali ingkang raka ngaten kakang Adi Guru ngendika kakang Kaneka ingkang raka matur keyong lajeng kaping kalih ulun nandhangu kakang Kaneka Putra ingkang raka matur Banteng Wareng lho mangke rumiyin makna tegesipun menapa kakang mangke rumiyin Guru ya Keong menika menawi wonten pesisiring kisiing samudra niku naminipun keong. Nanging menawi wonten pasabinan menika naminipun kul. Mila gampilipun ing kira-kira katimbalan kula matur kula saking tembung kul. Lah lajeng Banteng Wareng. Banteng Wareng menika menawi wonten wana. Nanging gandeng sampun mapan wonten Karang Padusunan kepara dipun
ingah dhateng para titah mercapada naminipun lembu utawi sapi. Mila ingkang raka menika matur cara kadewatan penapi Adi Guru. Oh iya Kakang. Yen to kados mekaten Kakang, ndika Kakang nyaket palengganipun ingkang arayi keparenga ing samangkih saderengipun ing rai suka pasugatan sedah abu gambir amben mewah pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala kanthi karahayun arawipun Kakang Kaneka wonten madyaning Kayuwangan Suralaya Kakang Kaneka. Allah taala iya. Iya Adi Guru. Awit tapi sabdanipun adi perpesti jagat Girinata wilujeng sawanipun ing neraka para suduk pangudal-udal kali sing sami kula. Mboten lagi namung keparenga ing neraka ngaturaken pangistawa kewala kunjuk kepadanipun adi perpesti jagat Girinata. Inggih Kakang. Kula tampi sabda ngendikanipun Kakang Muwana Bawa Leksana Kakang Kaneka. Allah taala iya. Pak pong tempong. Kakang Kaneka tumuling samangkih sawetawis dipun prayogaken lenggahipun. Oh iya. Sampun boten kirang prayogi sawanipun ing neraka para suduk pangudal-udal. Bromo jeneng kita ngadhep ing ngarsa ulun Bromo. Kanthi karaharjan prapta kita ning ngarsa ulun. Iya. Awit mundi dawuh pengendikanipun Rama ing ngadhepi ulun. Kali sing sambi kula sawanipun ingkang putra Bromo. Mboten aku namung keparenga sugeng mangabekti kula kunjuk pepada paduka ulun. Bromo ya ulun tampa. Ora liwat namung ngastuti ulun inggal tampanana. Dri saklangkung pamudi kula dados jimat paripijaya nurjaya ulun. Prayogakna Bromo. Iya sedika. Bathara Masna wonten dawuh ulun. Jeneng kita ngadhep ing ngarsa ulun padha kanthi karaharjan. Iya. Awit nampi sabda berkah pangestu paduka ulun. Widodo kali sing sambi kula kepareng sungkeming pangabekti kula kunjuk pepada paduka ulun. Iya. Ulun tampa sawetara prayogakna nggonira ngadhep Masna. Iya. Sampun prayogi sowan kula. Nadyan ingkang putra penyaran kepareng ngaturaken sungkem kunjuk pepada paduka ulun. Putra ulun penyarian ya wis ulun tampa ora liwat astuti ulun ninggal kebat tampanana. Nun inggih. Seklangkung pamundi kula dados jimat paripicaya nursa lagati kayanan. Kakang Kaneka. Allah taala tiya. Mboten menapa iki, Guru? Ndika Kakang Narada sampun kepareng nyangket wonten palenggahan. Bale papariwarna. Kalenggahan mangkih tumuli dawuh dhateng para Jawata. Bilih ingkang rayi tetela badhe ambabar wasing pahamaning ari kalenggahan mangkih. Leng-leng raramyang ningkang driya. Liriwang candra ingkang katawengan sumuk ing tias kaduritan limot kabiyataning rujet ramreming daya manawung kakuwunging yawang wisesa marang dwaruming puri
Di Guru. Iki raka suduk pangudal kami sampun sak pertawi sakitipun tenggo kepareng dawuh pengendikanipun Adi Guru. Dede dinten pasewaken Adi Guru menika ngawontenaken pasamuan agung sangya para Jawata Tridasa Pataknawa. Wah. Boten menapa Di Guru. Tumuni Adi Guru keparing dawuh dhateng raka para suduk pangudal-udal Di Guru. Upami pangandikanipun Adi Guru menika saged kami dhangetaken ing akathah utawi sedaya para Jawata dipun keparengaken midhanget. Monggo enggal hanabda nanging menawi pangandikanipun Adi Guru menika pinanggih wadi mboten kawratan ing raka ing mangke badhe nderekaken wonten madyaning bali wonten Kakang Kaneka andadosna ing kawuningan Kakang kalenggahan mangke ingkang badhe kula aturaken didi kawontenaning Taman Tinju Maya didi kawontenaning Kawah Condro Dimuka miwah uwot ogalagil mandhapipun dhateng dedaharaning Jawata nanging Kakang ingkang dadosaken bingung raos ing manah kula inggih karoning mangke wonten prahara Gororuhara minggah kajuwangan ingkang sekedhap damel horeg wonten madyaning Kayangan Suralaya parandene kalenggahan mangke ingkang rayi dereng saged ngawuningani menika dumados saking menapa Kakang gandeng Kakang menika pinangka warangka ulun ngembani ulun momong dhateng para putra kadewatan. Hayo Kakang tumuli kalenggahan mangke paringa dawuh menapa ingkang hanjalari kajuwangan kados mekaten Kakang. Olet-olet ya elek. Di Guru wonten dawuh Kakang. Wonten binicara inggih menika sinebat Adi Guru menika penang murba tan kenang kapurba. Kepara Adi Guru sampun dipun wenangaken murba misesa kawontenanipun jagat Tribawana. Jagat Tribawana. Tegesipun mobah musik ing kawontenan menika Adi Guru sampun pana. Nuwun sewu lho Adi Guru. Lah kok lajeng Adi Guru menika mundhut prisa dhateng Kraka menika menapa mboten naminipun kawalik? Kakang Kaneka. Iya wonten dawuh Di Guru. Kakang Kaneka menika tasih pinangka warangka ing kajuwangan punapi boya. Tegesipun yen Kakang Kaneka menika pinangka kami tuwaning Jawata, pinangka warangka ingsun ngembat dhateng para putra kadewatan, temtunipun ing samangkih adilipun pitakonan menika kedah winangsulan. Dene ulun andhang dhateng Kakang Kaneka nanging cekap mekaten sabda ngendikanipun Kakang Kaneka menapa menika sampun timbang. Ngelih-lihke tadi. Ya. Oh nggih nggih. Menawi panjenengan tinar buka penggalipun Adi Guru menawi ingkang raka matur menapa mboten klentu? Mboten Kakang awit menika dawuh ulun. Nggih menawi ingkang raka kepareng matur, ingkang raka badhe matur. Iki jalari gara-gara ing Kayangan menika mboten saring jawi namung pasutapanipun satriya ingkang gentur tapanipun mateng semedinipun manteng panyuwunipun. Iki sumedya nyipta rahayu ning bawana tentreming jagat saisinipun. Nanging kaperbawan saking para Jawata ing kathah sesanggemanipun saengga ing mangke dereng saged ngawuningani. Menapa ta wigatosipun tiyang utawi titah ingkang nandhang teteki nindakaken teteki kala wau. Ngaten Kakang. Nggih, mekaten Di Guru. Punapi mboten sisip ing dados ngendikanipun Kakang kadhi ingkang kula raosaken saben-saben wedal ingkang rayi anyawang gelaring mercapada
ngawuningani wonten cahya mencorong wonten ing Guwa Mintaraga. Punapi menika papan dununging titah Mercapada ingkang gentur tapanipun manjing talak brata wonten madyaning Guwa Mintaraga menika Kakang. Kala ya. Ya. Adi Guru, lagi menika naminipun tatas titis tetes menika. Iki kira matur Adi Guru sampun saged ananggapi menapa dene cocok ing antawisipun usi ing manahipun ingkang raka miwah penggalipun Adi Guru ingkang raka ugi badhe matur yen wonten ing Guwa Mintaraga menika wonten setunggaling brahmana ingkang teteki wonten mriku. Monggo menika ageng pangaribawanipun lono dia. Awit saking ageng pasutapanipun jejering pendhita ing mapan wonten ing pertapan Mintaraga menika ngantos mboten kenging dipun damel sembarangan. Kukila miber ngungkuli Guwa Mintaraga menika plak jungkel kapisanan luntak ludira dados lan tiwasipun bebasane samangke sampun malih namung iber-iberan titah Mercapada wantah Jawata ngungkuli Guwa Mintaraga menika ing mangke rumaos kados dene kelangan kiblat di Guru. Ong mangajwaladi sang ayu palenggan ulun. Yen pancen kados mekaten Kakang tumuli ing mangke mugi anggenipun teteki titah Mercapada wonten ing Guwa Mintaraga menika saged dados sarana lan piranti tentreming jagat saisinipun minggahipun dhateng Kanjuwangan Suralaya Kakang. Adi jagat kirimati nggih. Mekaten iki Guru. Sidhem permanem jroning pasewakan Wadya Gung tanpa sabawa kaprabawan Sang Bathara mangu-mangun kaonengan liru sing duka cipta berbudi mandana laras Saben ngono to wau. Eca dene rimbal pangandikan Sang Hyang Para Jawata Tridasa Watanawa ing pilandegan Sang Hyang Jagat Giripati. Miwas Sang Hyang Kaneka Putra. Tinenggan Sang Hyang Para Jawata Tridasa Watanawa dereng ngantos ndawaken kanyut ingkang Pinakawerti apa jaripun kanyut kang Pinakawerti. Kanyut jaripun yang gandeng Kanakawerti tiyang idu yen to ganten durung abang yen idu durung mapan ing pertala. Kedadake Krasamana reging para Jawata Tridasa Watanawa kaya gabah den interi. Sasirping para Jawata ing samyebah sapa tambuh sapa weruh ana sipating yaksa ingkang minggah mancat madyaning Pancaniti Janggel ngok Stinggil Kanjuwangan Suralaya repepeh pindha sata petaraman kang manggi krama alon cipta wenganira Sang Hyang Para Jawata ora kanca piyak njaluk dalan ana daya piyak
ngundi Kanjeng Sunan Bonang arsa mejang sarining ilmu gaib mring Raden Sahetrumun ong aneng tengahing tlaga ae prandene wurung repamejangipun palworengat klebeng toya satemah sinatang minggir Kakang Kaneka inggih wonten dawuh Guru wonten yaksa ingkang ing samangkih minggah Kayuwangan Suralaya Kakang ala dalati ya sore-sore ku nggan buta suami adi Guru nggak keparing-paring pandangan di Guru wonten wigatos menapa dene ing samangkih wonten setunggal yaksa ingkang nyaket palengganipun Adi Jagat Pratingkah menika Guru. Inggih. Sawetawis Kakang Kaneka Putra dipun prasujakaken lenggah. Nggih, sampun boten kirang prayogi Guru. Ung Ajwaladi Sang Ayu Palenggan ulun. Jeneng kita yaksa. Semuni kaya kebak ing tata krama mangerti Subasita. Mestine kita iku jejaring yaksa titah ingkang uga ing samengko nyuwita ing ratu awit uninga marang pernatan keng sarta paugeran kita yaksa yen kagungan pusaka asma sapa lan saka ngendi ladalah Ung Trede Didiani Wangkala Ludra Dewaku. Iye, Pukulun, mboten nami aneh paduka dereng ulinga dhateng kula awit saklaminipun kula tumitah nembe menika kula saged nyaket palenggan paduka Pukulun. Ladalah. Iye awon tanpa rupi kula menika pepatih wonten negari Manik Ima Imantaka Warangkanata sinuwun Prabu Niwata kawaca nami kula Mamang Murka Bulun Ngajwaladi jeneng kita Mamang Murka pepatih Manik Ima Imantaka iye mekaten marangkane Niwata kawaca nggih leres sabda pangandika paduka Pukulun paran kang dadi wigati kita munggah ning Kayuwangan sakwise prapta ing ngarsa ulun kanthi karaharjan Mamang Murka iye awit nampi sabda pangandika paduka Pukulun kalising sambikala sowan kula mboten langkung Pukulun
namung kepareng ngaturaken sungkem bekti kunjuk pepodo paduka kula lali genep tata trapsila kita ulun tampa sakwise kaya mangkono asti turi ulun tumuli kebat kita tampanana lho kabundi nggo jimat paribeh jaya nurjaya ulun Mamang Murka wonten dawuh sawise satata lenggah satriwih sundir kaliwiran kobrang ngusapi riwih daliwiran kobrang ngusapi sundir kaliwiran kobrang ing setaki mara gage jeneng kita matura apa wigati kita munggah nyangkete ngarsa ulun inggih menawi sampun kelilan munjuk kula badhe matur ulun awrating awrat mundi dawuh estu padha dawuh timbalanipun ratu sesembahan kula Sang Prabu Niwata kawaca ladala sesembahan kula Sang Prabu Niwata kawaca menika rumaos gandrung turut lurung ketaman bedoring asmara satemaing samangkih nandhang kunjana ulun Kakang wonten dawuh aturipun titah nadyan yaksa semunipun kebak ing sanepa nandhang kunjana menika menapa waduh nandhang menika lara sakit kunjana kuwi satembung jana jana kunjana menika sakit kunjana menika nandhang kunjana nandhang lara edan ngeten menapa nggih mekaten lha niki kunjana apa menika nandhang kunjana apa niku cetha lara kunjana niku kasmaran lara edan mergo wong wedok ngeten menapa inggih wonten kok Kakang kaniku. Lha menika pancen basanipun kawi ngaten kunjana apa-apa menika ngaten nika. Nggih, cethanipun leres mekaten Bungulun nandhang kunjana apa ketaman bedoring asmara gandrung kayung yun turut lurung. Wah, kasmaran wanita jwitaning manah ingkang tanah sanes sing mangkih putri menika namung wonten ing kadewatan ingkang wonten Bungulun. Lho sapa keparingipun Sang Prabu Niwata kawaca inggih mangke ing badhe kapundhut pinangka garwa kejawi namung Bathari Suprabayu mila ing saking menika ulun sowan kula ngebun-bun enjang udan-udan sore badhe nglamar Bathari Suprabayu kelilanana badhe kula boyong ing mangki badhe jinatu krama pinangka garwa Prameswari wonten negari Mani Imantaka pinangka garwa Prameswari keparingipun Sang Prabu Niwata Kaca Prabu Nirada Kaca Indun kakiat resang kapirangu rinangkul kinempit kempit rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya kitu kang walang ati ya kitu kang ngenesing tias ya kitu kang kudu garing kula tenggo dawuhipun kados pundi ulun
menapa dipun keparengaken menapa mboten wontenipun ingkang putra inggih Betari Supraba ayu menika ulun. Mamang murka ulun tampa ingkang dadi aturira nanging ulun durung bisa paring pangsuhan ing gumathok awit menapa ulun ingkang ngaranan jejodhoan niku nadyan ulun murba misesa kelawan Supraba pinangka putra ulun nanging ulun datan darbi wasesa tegese ulun kudu ananting kelawan Nini Betari Supraba pramuling saka iku sakmetara jeneng kita ulun keparengake nunggu ana ing repat kepanasan ora bakal nganti kesuwen ulun utusan utawa ulun pribading suka wangsulan wah nggih yen pancen kados mekaten dawuhipun ulun kula namung nyendikani kepareng tumuli katanting Dewi Supraba lan kula nenggawa repat kepanasan syukur dipun paringaken menawi ngantos kula wangsul mboten pikantuk damel. Oh, ulun alit asta ageng jangga mesti badhe nampi bidala ulun. Ya wis tumuli enggal budhal wektu dina iki nyuwun pamit surti ngati-ati boyah kaya bocah cilik. Narada dinalu lancang kedunya kalawiran tinembal-tembal ambyur samudra laya tinampen para apsara kakang kanika lodolot iya pripun iki Guru dos pundi menika kakang tegesipun pepacuwing Jawata pepathokaning dewa sampun badhe wonten titah ingkang badhe anginggahi dhateng kodrating dewa jejodhoan menika sampun pinesti pinanci piyambak-piyambak parandene Niwata Kaca Ratu Manik Ima Imantaka ing sifat yaksa guru-gungguru ing mangkih nedya Hanggarwa Widodari menika dos pundi wah lodoladia hai Guru wah niku jenenge arep ngowahi pernatan Ki Guru ana wong buta kok arep bojo karo Widodari niku dudu jodoh dudu dawuhe buta yaksa meniki kalian yaksi sampun wonten jodhonipun piyambak-piyambak. Lah iya. Widodara, Widodari, Apsara, Apsari, yaksa, yaksi. Lah nggih, mekaten Kakang kanika. Nami lha niku. Ana wong buta kok arep garwa Widodari.
Menawi adi guru pareng dipun lintoni sinden kemawon. Menapa nggih wonten Maranggana kayangan ingkang purun kalian yaksa menika. Goleki Maranggana sing lemu-lemu niku. Nek sing kira-kira cilik-cilik tur nggih masuk angin mboten sak diwehke sapa-sapa. Diwehke Pak Marno ngoten mawon. Ndika Kakang sampun lelunyutan ndika Kakang. Ulun mintos raya dhateng Kakang. Reka dayanipun Kakang Kaneka Putra kados pundi? Oh nggih. Yen mekaten kepareng napa ingkang raka badhe madal pasilan? Nedya nimbali para Jawata Tridasa Watanawa kula sumanggahaken Brama ya wonten dawuh Rama ulun. Mara gage jeneng kita nderek kelawan Kakang Kaneka Putra supaya ing samengko bebudalan ngetapke para Jawata Tridasa Watanawa aja nganti kayangan kunggahan kraman kadinging wis kadhep ning ngarsa ulun iki mau. Nggih, panter dawuh timban paduka pareng madal pasiran nderekaken jiwa kaneka. Surti ngati-ati. Iki kira cuman pamit di Guru. Inggih, nderekaken kaluhuran tindakipun Kakang Kaneka Resi. Masno wonten dawuh ulun apa dene penyarikan wonten dawuh ulun bebek penggali ulun perkara nggone Mamang Murka kaduta diutus marang Ratu Manik Ima Imandaka mula kang saka iku ulun nedya sak patemon kelawan Supraba sartane ulun nedya maladi manengku puja. Mula kang saka iku bodholna kang padha gandung sibu ulun sedya kundur Purambara. Nggih, rampung dadi balanipun Pungulun kepareng nyuwun pamit madal pasilan Pungulun. Masna aja kaya bocah cilik. Kula nggih nyuwun pamit Pungulun. Iya. Ulun balang puja mantra lebda ing karya. Oh, do. Purna sabdaning Sang Nalindra. Nalindraning para Jawata ngendika sepisan Wiswarta tiyang sak negara candraning nganti dene mangsi dumawahing Putra Seta mblabar tan kena pedhak pinangsulan pepindhaning nganti kaya dene mangsi kang dumawahing Putra Seta rikala semana sedya kundur kedaton jreg saking palenggan kapit gamparan gading kadherekaken para widodara widodari sami ngambil upacara Prabun sirna kamanungsaning Sang Maha Pandhita ya Maha Dewa. Yen to Cinandra rikala semana kawis tinggal tindake rong galeyong jroning lampah